Cuk, cek, cuk. Duh, tandur kangkung. Terus dipanen kan mending tau kena gutuk-gutuk. Lombok apa bumbon mending. Nah, iki sapi. Wong kok sapi ora sabaran men. Macul kaya ngono ki piye bocah kuwi. Macul kok kudu dicrik-crik kok. Ya Allah. Waduh. Nyapa to, Pak? Kok pola heram ki? Kowe iki nek nanduri wong iki arep mantani kowe kok malah. Lah kok aku neh lho. Lah ora ya bener. Macet ki aja ngene iki lho. Lah piye jenenge besik? Kan besiki dhisik kok gak dipaculi. Kamu mesti kowe iki ngengkel. Maculi ngene iki lho. Ya masa ya sedhuwur kuwi. Ngengkel nah ngomongnya. Ya aneh macule ngono kuwi. Yuk maksudnya jeruk. Ya kan iki sik tak besiki dhisik. Ini lho. Cuk. Cek. Cuk. Cek ngono lho. Nah, Kok biasa wae lek marah iki. Apa to kepleset? ditanduri kangkung kok semacam jrik. Krik ngono. Tak sawang-sawang kok kono kok macul bro nyimak nyini. Ya kan wis tenanan to jenenge sik dibesiki. Macul iki ngene iki lho. Ini iki jenenge wong macul ora kok. Kaya wong luwe ora. Ya kan urung wayahe dikonokne to, sik tak besiki dhisik engko baru tak jerokne. Sampeyan rung-rung wis iki nyalahne. Lah, tiba yo gara-gara kowe. Kok iso aku lho. Salahe mlayu nggone lho barudan linyu kok. Ya kan ele macul jeru ya ora mungkin aku tiba. Wong kok. Oh, Sing macul sing tenanan. Ya iki pacul iki. Ora aku jrak-jrak kaya wong urung madang ya. Kok Pak, mencari pacul pisan. Kon piye? Woi. Bok. Wah, malah males nandur kangkung yo ngene iki. Biyene bokor. Wah, wedok kok. Kon macul tanduri kangkung lah kok malah. Cet ikut dicrak-cik kok kaya wong urung harapan. Lah kok malah merok rene. Wong kon macul kok malah melok-melok rene ki arep nyapok. yo kon nek Ki tangkrong dipaculi gek ditanduri. Kok langsung mbok tanduri lho kok ya malah. ayo karo sampean. Enak to. Kita rono. Kok malah penak men kancane rene melok rene. Macul crak-crik. Kita ngono. Wah, Penak men wong. Macul kok gur dicrik-crik tok lho kok kancane leren milu-milu leret.